Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, seger tanpa dokter, lan dumbete kandel. Ing kelodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan sore wis peteng kaserat dening Budiono Dayak. Kapethik saking keluarti penyebar semangat nomor kalih tahun 2008. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Wesel kagem ibu kandhane Rara perawat panti Wreda iku karo nyerahake wesel marang Wahyu. Traktir lho Bu, kandhane guyon. Ah, mangan ae, mengko dadi gembrot. Eling, pacarmu mengko mlayu golek cewek liya. Wangsulane Wahyu. Biasane saben Wahyu nampa wesel asil tulisane ing majalah. Dheweke mesti banjur nraktir kanca kancane. Wis meh 2 taun iki dheweke kerja ing panti. Wahyu rumangsa seneng manggon ing panti. Sakwise kancane akeh sing weruh yen dheweke kuwi pengarang. Saben tulisane kapacak ing majalah, kancane padha rebutan kepengin maca. Tumrape Wahyu, tulisan-tulisane kang kapacak ing majalah menehi kepuasan kang mligi. Kejaba iku, dheweke pancen luwih seneng nampa dhuwit asil keringete dhewe. Kabeh honor sing ditampa ditabung lan arep diparingake putune. Mendahneo senenge putune mengko. Wahyu ora nate cerita marang Yasa, putra tunggale. Nadyan mangkono, dheweke tansah ngarep-arep putune mengko lair lanang. Saksuwene Yasa durung omah-omah, dheweke wis mbayangake yen wis ora kerja arep ngopeni putu-putune. Yasa wis kerja lan gajine akeh. Wahyu bombong karo putrane. Yen ngelingi nalika ngedhekake lan nyekolahake ora gampang. Wahyu ditinggal seda kakunge nalika Yasa isih umur 6 taun. Wahyu terusake urip tanpa bojo. Untunge dheweke mung duwe putra siji. Mengko yen Yasa wis gedhe, wis kerja, ibu ora usah kerja. Yasa arep kerja kanggo ibu. Iku tembung-tembung sing asring dikandhakake nalika Yasa isih umur 10 taun, 11, 12 taun lan ing taun-taun candhake. Wahyu ternyuh saben mirengake tembung-tembung iku metu saka lambene putra tunggale. Nanging kang yakinake dheweke, tembung-tembung iku dikandhakake Yasa nalika dheweke wis kuliah. Saksuwene Yasa kuliah, katon jen temen. Merga saking temene, kadangkala Wahyu nganti duwe rasa was-was. Dheweke ngerti yen Yasa kepengin kuliah dhisik. Nanging minangka ibu, dheweke uga kepengin putrane mikirake omah-omah. Mengko yen Yasa wis kerja, yo golek pacar, Bu. Ibu wis kerja kanggo nyekolahke Yasa. Dadi Yasa ya kudu kuliah dhisik. Yen Yasa wis lulus entuk pegawean, ibu ora perlu kerja meneh. Wah, yen ibu ora kerja meneh, ibu bakal kesepian, Yos. Apa sing ibu tandangi ing omah? Ibu bisa ngopeni putu. Ibu pengen duwe putu pira? Yen ibu ora mikirne angel urip ing jaman saiki iki, ibu pengen duwe putu akeh. Nanging merga biaya urip lan sekolah larang, ya 2 utawa 3, pokoke ora siji. Ibu pengen duwe mantu sing piye? Pitakone. Mantu
sing asale saka keluarga apik-apik, sing prasaja, sing tresna marang bojo lan bisa nampa ibu. Sebab ibu mung duwe kowe, Yos. Ibu ora pengen kelangan kowe. Beres, Bu. Nanging ora saiki toh. Ngenteni Yoso yen wis kerja mantep. Yoso pancen kasil mergo dheweke tekun. Dheweke kasil nyandang gelar insinyur lan entuk pegawean kanthi bayar gede. Yoso nagih ibuke leren kerja. Kosok baline Wahyu ngelingake Yoso supaya dheweke golek bojo dhisik. Lagi Wahyu leren kerja. Marina perawan pilihane Yoso. Marina uga kerja ing perusahaan panggonane Yoso kerja. Dheweke salah sawijining perawan kang ayu. Wiwit sepisanan Yoso ngenalake Marina marang dheweke. Wahyu krasa yen perawan iku gawe jarak karo dheweke. Batine Wahyu kandha yen Marina kuwi mung kepengin duweni Yoso. Mulane dheweke banjur wedi kelangan Yoso. Kanthi ngati-ati, perasaane kepeksa diungkapake marang putrane. Nanging Yoso tetep ngugemi yen Marina kuwi bocah meneng lan isinan. Mengko yen wis kenal apik, ibu mesti nyayangi. Yoso lan Marina sakwise kelakon rabi, banjur manggon dadi siji karo Wahyu. Merga Yoso lan Marina kerja, sing nandangi pegawean omah banjur Wahyu. Sawetara Wahyu ngarep-arep Marina ngandhut. Yoso matur marang ibune yen bojone ora age-age kepengin ngandhut dhisik. Pirang taun? Pitakone Wahyu. 2 taun, Bu. Wangsulane Yoso. Kenang apa kok suwe? Isih pengen adaptasi dhisik, Bu. Apa meneh Marina isih durung pengen cuti. Mula saka kuwi Wahyu banjur aras-arasen takon langsung marang putra mantune. Marina kuwi bocahe tertutup. Wahyu rumangsa yen mantune ora bakal bisa akrab karo dheweke. Wahyu asring bayangake apa dheweke kang nyebabake mantune wedi. Apa dheweke cerewet? Apa dheweke gampang ngatur putrane? Saurwe dheweke wis ngati-ati supaya ora dianggep maratuwa kang gampang nyampuri urusan putra mantu. Nadyan manggon dadi siji sak omah. Tumrap Wahyu 2 taun krasa suwe banget. Apa kira-kira kang nyebabake Marina durung kepengin duwe momongan? Duit. Yoso rak sanggup biayai rumah tanggane tanpa Marina kudu kerja. Wahyu ora perlu suwe anggone goleki jawabane. Yoso matur kanthi ngati-ati yen Marina kepengin manggon ing papan kang cedhak karo kerjane. Ing kono pancen dibangun real estate. Wahyu kaget. Yoso pengen ibu melu. Wahyu meneng. Yoso pancen kepengen ibune melu. Nanging apa Marina uga mangkono? Yoso mung kandha Yoso wae. Lan ora Yoso lan Marina. Mbok menawa Marina mung kepengin manggon karo bojone tanpa ibu mara tuane. Utawa dheweke kepengin manggon omah sing luwih apik. Piye, Bu? Ibu isih seneng manggon ana omah iki, Yos. Nanging ibu dhewe ora ana kancane. Mengko wae yen kowe wis duwe anak, ibu pindah menyang omahmu. Yoso lan Marina sida njupuk omah. Tumrape Wahyu sing wis kulina urip sederhana lan gemi. Gaya uripe putra mantune dianggep mewah. Batine takon, apa gaya urip sing kaya ngene iki sing dikarepake Marina? Kabeh peralatan dapur sing dibayangake Wahyu ana ing dapur omah putra mantune. Kompor gas, panci anti karat, kitchen set, kamar mandi digawe gaya barat.
kaya sing didelok Wahyu ing majalah-majalah barat, kabeh sarwa modern. Saapi-apike omahe Yasa lan Marina, Wahyu tetep ora kerasan. Dheweke rumangsa asing, apa meneh bareng ngerti gaya uripe Yasa saiki karo mbiyen beda. Ibarate langit karo bumi. Mulane Wahyu sedih. Kanthi pindahe Yasa lan Marina, Wahyu krasa ana kekotongan ing uripe. Dheweke krasa luwih sepi tinimbang nalika ditinggal kakunge seda 18 tahun kepungkur. Yasa yen biyen mesti nyuwun pendapat utawa nasihat ibuke saben duwe rencana apa wae. Saiki ora. Saupama dudu Marina sing dadi bojone, apa Yasa uga owah kaya mangkono. Wahyu nyoba nglalekake rasa cuwane. Yasa wis rabi karo perawan ayu pilihane. Dheweke wis dadi nduweke bojone. Minangka ibu, Wahyu wis ora duwe hak nuntut apa-apa saka putrane. Dheweke ora oleh mesakake awake dhewe. Dheweke kudu duwe kegiatan kanggo ngisi kekotongan ing uripe. Mula saka iku, sakwise Wahyu ditawani kancane kerja ing Panti Wreda, dheweke langsung mikir, kerja ing Panti Wreda. Priye pendapate Yasa? Apa dheweke kudu rundingan dhisik karo putrane? Pindahe Yasa uga ora rundingan dhisik karo ibuke. Kerja ing panti jompo kanggo apa, Bu? Yasa bisa mbiayai uripe ibu. Keneng apa ibu isih pengen kerja? Gini yo, Yasa rak ya wis matur, yen Yasa wis kerja, ibu ora usah kerja meneh. Wahyu mesem. Ibu perlu kegiatan supaya ora kesepian. Apa meneh wis saiki uga durung duwe anak. Dheweke ora nutukake anggone kandha yen sejatine umure sing wis meh sore iki, dheweke kepengin adaptasi karo panguripan ing Panti Wreda. Sebab besuke dheweke uga ngalami nasib kang padha kaya lansia-lansia sing manggon ing panti. Lan sadurunge dheweke dadi wong sing diopeni ing panggonan iku, luwih becik dheweke ngopeni dhisik wong-wong sing perlu diopeni ing kono. Mangkono, dheweke ngleboni babak anyar ing uripe. Saben dina dheweke ngurusi lansia-lansia. Ana sing wis pikun, uga ana sing durung pikun. Nanging awake wis ora bisa apa-apa. Dheweke ngerti alasane lansia-lansia kasebut. Ana sing merga wis ora duwe sapa-sapa ing alam donya iki. Ana sing ora cocok karo mantune, saengga luwih seneng urip ing panggonan iki tinimbang ing omah karo mantune sing cerewet. Ana sing merga putrane pindah menyang luar negeri kanggo ngumpati urip sing luwih apik, lan si ibu wis ora bisa diajak. Ana sing merga kekarepane dhewe sebab ora kersa repotake putrane. Ana sing merga putrane ora sanggup ngopeni, merga kudu kerja wiwit esuk nganti sore. Sarta akeh meneh alasan liyane. Ing panggonan iku, Wahyu pancen dibutuhake. Tekane tansah diantu-antu dening lansia-lansia kang kangen kanggo kanca omong-omongan lan ngrungokake cerita-ceritane nalika isih timure. Putra-putrane sing ora sayang karo dheweke, swargi kakunge. Malah perawat-perawat sing rata-rata isih timur lan perawan iku uga demen curhat marang Wahyu. Ing tengah-tengah kesibukane saben dinane, asring dheweke kelingan marang Yasa. Kadangkala Yasa lan Marina uga mara, nanging ora tau suwe. Kaya-kaya oleh mara mung merga kewajiban lan ora merga kangen. Malah akhir-akhir iki wis 3 sasi ora mara. Yasa nelpon lan nakokake kahanane karo kandha yen dheweke sibuk ing kantore lan ora kober mara. Ibu, apik-apik wae Yos. Ibu ngerti awakmu sibuk ora apa-apa. Ing omongane singkat liwat telepon iku, Yasa ngabarake yen Marina wis ngandhut. Wis 3 sasi, Bu. Mesti wae kabar iku nyenengake atine Wahyu. Pungkasane dheweke arep duwe putu.
Marina apik-apik wae. Minangka pitakonan kapisan sing ditakokake Wahyu saben Yasa nelpon. Sakjane dheweke kepengin takon kapan Yasa arep mara ngendangi lan ora mung sakderma nelpon. Nanging dheweke ngulu meneh pitakonan iku. Dheweke bisa mangerteni gek kaya ngapa ya kesepiane lansia-lansia ing panti, sebab dheweke uga ngrasakake. Ibu apik-apik wae? Pitakone Yasa meneh. Iya Yos, ibu sehat. Nanging Wahyu ora bener-bener yakin apa dheweke sehat. 2 sasi 3 sasi pungkasan iki awake krasa ora penak. Dheweke krasa cepet kesel lan ora pati doyan mangan. Wetenge asring lara. Kanca kancane asring takon apa dheweke apik-apik wae. Ibu katon pucet. Roro desek supaya dheweke riksakake menyang dokter. Kanker hati, kandhane dokter Hartono sakwise Wahyu dipriksa. Kanker hati iku tegese rak kematian. Wahyu bayangake miturut dokter uripe kari sasian. Iku tegese bisa uga dheweke ora bakal bisa nyawang putune. Apa meneh weruh gedene dheweke ora bakal bisa gendong lan ngopeni. Wahyu ora meneh weruh sapa-sapa ngenani penyakite. Semono uga marang Yasa lan Marina. Dheweke ora kepengin digatekake mung merga ora suwe meneh dheweke arep dipundhut Gusti Allah. Sedina Wahyu dijak Yasa menyang omahe lan Yasa nuduhake perlengkapan sing wis disiapake kanggo calon bayine. Kamar siji wis ditata dadi kamar bayi. Temboke rupane ijo enom lan dihiasi kanthi gambar-gambar kewan. Ana lemari mligi kanggo nyimpen klambi bayi lan meja kanggo ngedusi. Rasa lara sanalika kaya nyubles-nyubles atine Wahyu. Merga uber-ampe kanggo si calon bayi wis disiapake kabeh dening Yasa lan Marina. Dene Wahyu minangka calon bayi si bayi ora digepok singgol babar pisan. Mbok menawa Yasa lan Marina mesakake merga dheweke wis tuwa. Ya masalah iki kang dihadapi lansia-lansia ing panti. Padha ora bisa cawe-cawe urusane bale wismane anak putune. Merga wis dipensiun utawa wedi nyusahake wong tuwa. Apa merga beda karo jaman biyen. Nalika Wahyu ngandhut Yasa, ibune lan ibu maratuwane sing repot gawekake jamu kanggo dheweke, nyapake popok kanggo bayine, sarta kanthi genti-genten ngopeni putune nganti awake Wahyu kuat meneh. Wahyu ora arep kelakon bisa nandangi iku kabeh kanggo putra mantune. Nadyan saupama dheweke ora lara, uga ora diwenehi kesempatan. Dheweke wis mbayangake yen Yasa lan Marina bakal nyencang babysitter. Nadyan mangkono, Wahyu tetep ngarep-arep laire putune kanthi carane dhewe. Kanggo putuku sing ndak tresnani. Terenggani kaca ngarep saka novel basa Jawane Wahyu kang pungkasan kanthi ira-iraan sore wis peteng. Novel basa Jawa iku minangka warisan kanggo putune. Kejaba tabanas asil saka tulisan-tulisane. Wong Yasa dhewe sing ngerti yen novel iku sejatine kisah ibune dhewe. Kabeh dadi pengangen-angen, rasa kangen, cuwa lan kesepiane ibune kang ora nate kawetu saka lambene wanita iku. Saiki bisa kawaca liwat tembung-tembung ing novel iku. Lan dheweke weruh meneh nalika dheweke isih cilik. Ing wektu dheweke ngarepake akil balik lan sabanjure dadi dewasa. Beda banget gawe uripe sing biyen lan saiki. Ing bagian pungkasan novel iku Yasa maca, pungkasane si jabang bayi sing tak antu-antu iku teka. Mesti wae dheweke mirip kaya bapak lan ibuke, lan uga mirip kaya aku, Mbah Putri. Aku nggendong dheweke, tak sawang meropane, tak ambung pipine kang alus,
lan tak bisiki jeneng sing wis tak siapake kanggo dheweke kelakepan. Mengko yen wis bisa omong, dheweke mesti nimbali aku, Mbah Putri, mendhaniya bungahku. Aku wis duwe putu. Saiki wis sore, nanging wis peteng. Dheweke kelakepan meneh. Tak bisiki kupinge, bubuka Andrian, bubuka putuku sayang, cutel.